artis lagi, Mbah Angkas lagi ini, ya toh? Punjir. Gak enak mikir, tapi nggak mau cincin. Tak coba, wah banter ini. Nah, enak toh? Nah, Pripun kabarnya Mbah Angkas? alhamdulillah Mbak Huti nonton dari nenek boneka teko India. Alhamdulillah. Sehat toh Mbak Uti? Alhamdulillah sehat kan betul estek dulu. Oh jajan, betul bisa lewat kata tak tumbas ya. Nggih monggo. Lagu perdana Mbak Angkas. Mlaku-mlaku lirih-lirih. Oh jajan. Mlaku-mlaku lirih-lirih kan Mbak Uti. Kok nek gitu? Lirih-lirih. Boten enten mlaku-mlaku nih. Ya kan diprek ambek bang-bang ini ya kan. Sedang saja. Nek ana catur, nek ana catur boleh ana Roma. Lirik tulisan. Nah, jumbul. Ini Kayak gini kok. Asia. Spesial dari Mbah Angkas untuk kita semua ya, menghibur kita di RTM. Terima kasih Rabu Ibu Mbah Angkas. Oh, nggih, sami-sami. Di Penano. Ambil kopinya diseruput Mbah dari kumpul. Oh, nggih. Mirunong lakune angin. Asik. Ayo Mbak Uti, iki lho kakandang RTM ngancani. Ditonton nang TV nang omahe. Ngancani foto postingane dhewe. Ya ta? Mirunong lakune angin. Raino sun payung meka penisitru gembul embung dalu. Muka Dun bisa ngelalekaken jare welas setuluse hari-hari wis ana ang duwe. Berapa minggu kita tidak jumpa Mbak Angkas? Oh, nggih. Lelak-lelek alas kesandung Mbak, orang dalam misal jarene
Mungkin boten tandung. Jadi Mbak Hemi, gending sing Banyuwangi, manyet ning ati. Apa mana ditekani karo Mbah Rakas karo Mbah Gaul dan senenge ning ati ya. Jamin. Semangat untuk hidup. Sehat karo bangsa. Kamu
koyo godhong iki koyo apa ya? Ya godhong. Koyo godhong karena mungkin ada pria. Ngisor ya. Oke. Oh nggih. Saya tak tahu. Kalau ini orang karaoke, mungkin yang karaoke. Ya jajan to. Wong ngene nyanyi aku ora bayar. Asal boleh tak terwantun tapi. Jata, bakas, gak parah nakal, yang putune. Kayak gedong dulu, kanggo iku sedaya. RGM. Penyiarnya Mbak Emi. Pancet tangguh saya. KPC Kaltim delok, je Mas Iwan. Mas Ian, welcome. Selamat pagi. Saiki wis katon luntur warna lan arume kembang hamsun tandur sing kuat kaya carane wit-witan kodhong ngeneng angin lan terase udan dan diajar wis Anjir. kakek gak tertutup lah nang diajar karo Mbak Emi aku koyo welas iso nang riko sing tau riko kapan sing tau disambang isun saiki kebingungan sing ono maning hang dadi kandolan Di kita kira bisa sih lah, anjir mangga. Tunahan rasa kanggo riko merga welas samono tetep nang jero dodo saiki isun kaya godhong rendalangan mlayu mrono mrene kabur kaminan sing nemu panggonan gendeng sing Banyuwangi maknyet nang ati Asia. saoye welas iso nang riko sing
tur kaniran sing nemu panggonan. Asik. Tiga saiki bagas, ayo Kondi. Jajal kembang cempujuk. Saiki anak sing request jenengan perlu nonton. Kan artis ML Sabuk Manur, Sabuk Arobi. Kula mboten ate sabungan. Sepunten nek saged kula budal mboten saged. Nggih, mboten saged. Mas yo ning jero perusahaan batubara selalu setia monitor. Oh nggih. Balik papan mau ndi kuwi? Lanjut Mbak, ning kene Adan Gurut, ini dereng nggih Mas nggih. Jawa layak suarane penari enak tibake mangkul jarene. Mboten Mbak, mangkul iki Mbak. Nggih. Mbak Hemi sapa artise niki artise Mbak Akas ngaten dhewe ya. Jarene jadwale malam Selasa. Lah kok duduk nanggungi nduk Simonudo. Kula jadwale Selasa kali Minggu. Nggih sampai sore. Kembang cempujuk. Kembang sembujo. Sempu. Oh, sempu. Nggih. Kembang sempujo karo sempujo. Cempel. Yang nyanyi gak bayar, tapi mulai kan ninggalin duit. Lanjut kembang sempujo. Sempujo dami. Iki Kembang sempujo. Kembang sempujo. Apa itu? Boten ngerti kula nek sapa sing nyanyi. Nah niku. Asia Dimas. Makasih pundi Mbak niki Jalan Melinges Kerajaan Karangan Benteng Kulon nggih seputaran KDS ketinggal. Jian bakul iki ayo ngantuk enak suarane. Jarene Mama Dede. Halo Ma, kapan kesini? Engko Mbak Blangkon rene. Mbak Akas jarene gerah, alhamdulillah wis sehat jarene Blangkon. Alhamdulillah bersehat. Istirahat nang rumah sakit petang dina petang bengi. Ya Allah, alhamdulillah wis sehat je. Mugi-mugi sehat terus, amin. Amin. Kaya make sing kenen sun ilang ngaten. Hang aran kangen seru kangene. Eling make eling kaloronan noreng taman sun gendingan. Riko hang together. Soyo suwi tambah jeruk tatune. Jerune koyo banyu segara. Wero tambah wero koyo werone samudra. Anggarai pateni sun kesiksa. Gajah Mada. Halo? Gajah Mada.
RGM Gajah Mada pancen tanggung enggak ya sayang masih batu ini belum bisa konser mas dari Mama Dede lawan je mungkin rasa waras dan waras dan kok enggak maaf belum bisa konser masih belum suaranya tolong riko teko masih omong sedelo ngawe gawe ati nisun leko sajan yaten bisa teko liwat suruh gawa kembang yo kembang sempujo Soyo suwi tambah jeruk tatune jerune koyo ayu jagoro wero tambah wero koyo werone samudra anggarai Sateni sun kesiksa Mama Dede pirang dino gak muncul gak belum barengi mama tuh yo apa sakit batuk lo gak bangun suaranya suara enak rumah jarumnya gitu ya amin ya rabbal alamin terima kasih doanya manja Mama Dede mau sikit jos Oke pisan yo tolong riko teko masih omong sedelo nawi gawe ati nisun sajan yo sing bisa teko liwat suwara gawa kembang yo kembang sembudo tolong riko teko masih omong sedelo nawi gawe ati nisun sajan yo sing bisa teko liwat suara gawa kembang yo kembang sempuja tinggo tambah tinggo tambah tinggo tambah yakni hati nisun leko jajal pop mana-mana itu nek aja yang penting bayar lho. Wis dibayar karo Mbak. Wis dibayar karo Mbak. Peluk dan lepaskan. Mari dipeluk dan. Oh, ngono to. Peluk dan lepaskan. Peluk dan lepaskan. Dua jadi itu, ya itu, ya. Mari dipeluk dilepaskan. Oke. Kok supradis ngoten kok, Mbak? Nemen. Ya Allah. Wes mau aku mbok peluk lek ngono. Lek mari-mari diusalno. Berarti bakas Mengapa jikalau
Jangan kau paksakan. Masa lalu bagiku tinggal kenangan. Peluklah daku dan lepaskan yang menggantikan daku telah sedia. Orang yang dahulu ku tanyakan padamu tak terjawabkan. Sejak dahulu telah ku katakan cintamu hanya pelarian. Ini di kau pun sadar daku yang jadi korban. Peluklah daku dan lepaskan. Cintamu hanya cinta pelarian. Nasib dari Mbak Evi. Iya doyan Mbak. Geli sama kuwi. Lah yo kuwi peluk dan lepaskan. Cintamu hanya pelarian. Ngece. Kok doyan? Bakal kekeli lagu iki. Kok yo enek to lagu koyo ngene iki ya. Lah yo kuwi. Untuk bahkan selamat happy J dari Mama Dede. Yang menggantikan daku telah sedia. Orang yang dahulu ku tanyakan padamu tak terjawabkan. Sudah sejak dahulu telah ku katakan cintamu hanya pelarian. Ini di kau pun sadar daku yang jadi korban. Peluklah daku dan lepaskan. Dan lepaskan. Dan lepaskan. Nasib lara cinta, cinta pelarian. Makanya merasa kesusu boleh cinta ya. Kok ditampani wong sing pelarian nih. Nasib. Nasib ya. Kalau udah sembuh pasti saya tampil lagi Bang. Lek batuk Mama Dede ngunyah kencur jarene Mama Dede ya. Kencur sedikit. Ini mungkin banget sih. Mama Dede. Lagi rungkat jarene Andi Farel. Nopo turun Bang? Kalau pamit boleh. Pamit mulai? Nggih, dia lihat pungkasan ya pamit boleh tuh. Ya wis oke. Ngapunten kangge sak request kali bae panjenengan ora iso. Siap. Dan alhamdulillah terdoa restu sama temanku sekalian. Wis mulai teko rumah sakit kenceng. Nginep nang kono petang dina petang bengi alhamdulillah kon mulai. Penyakitnya tak tinggal sehat tak go mulai. Amin. Pamit mulai. Yang dhuwur ini nawi. Nawa mawon. Coba didelok dhisik. Kalau kata bapak iki banjir. Bauti. Wes pamungkas lho moro-moro barakas. Enak tenan. Radio Garuda FM. Pancen bagus. Gajah Mada baik. Oh, Gajah Mada. Rame amin jin. Lilan nono pamit mulai. Peti kula yen
cinta pelarian. Aha. Mugi enggal antuk sule wong sing bisa ngladeni slirane panten abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe katut pundi yen kawula satermo lampahi mung kamene atur puji kare ora harta sapun gure aja lali asring kireng warta Iman benjang diko yen to nganti digawe kuciwa baen kula boten mila yen to nganti mung sia-sia ya pamit mulai soalnya cintanya cinta pelarian dari Mbak Hemi Wes mulai banget saat ngomong kayak cinta pelarian. iya bener tau Kayak Mbak Uti, kula mboten purun tenggalangan. didelok nang TV nama Mama iki Jeh. Salah kompakan nggih Mbak Uti. mung samene atur puji sapung gure aja lali asring kireng warta eman benjang diko yen to nganti digawe kuciwa aten kula boten mila yen to nganti mung sia-sia Matur suwun rawuhipun barangan setune diendani. nggih sami-sami dalem matur nuwun niku ngomong terapi napas teng radio enten putih bahagia sepun dari kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam.